Alhamdulillah. Dok. Nggih. Jos. Nggih. Om bangga karo sampeyan. Nggih, matur Biarpun nuwun. bagaimana pendidikan tetap dikejar, Nggih, seni siap, Om. budayanya tetap dipertahankan. Generasi penerus pesinden ya iki. Alhamdulillah, Nggih, alhamdulillah. Ya. Nggih, kula Ando tak seneng. takon, Nduk. Nggih. Tesih sekolah nggih. Tesih. Oh, sampun sekolah berarti nggih. Nggih, Nu. Oh, kelas pinten? Kelas gangsal SD. Kelas gangsal SD. Nggih. Oh, wis pinter golek duit. Lah iki ibuke ora rekoso SPP bayar dhewe kok. Lah, Wis nggih. bayarane wis. Oh, nggih nggih. Ngono nggih, kuwi nggih. bayar SPP. Terus bapak kali ibu nggih nderek wau. Nderek. Bapak sik lanang, Dok. Ya, bapak ya lanang tapi. Oh, lah iya ya. Oh, ala kita yo galak, kita galak jaki. Galak. Om Lah. Tole. Lah iya ya masuki bapak ki lak ya sik tetep. Bapak ya lanang, Lah bapak iya ya. wedok. Lah iya bener oh yo Sik, kuwi tak takon. tekon Ando. Piye, Bapak Mbak? kerja enten apa? Bapak. Piye boleh ngomong? Loh. Loh, Wo, lah iki ora san njaluk ibu, awakmu kudu Nah. kentel, Dok. Ayo jajal. Iya. Bapak nyambut. kerjane Pak En apa? Ibu saya. Eh? Pengacara. Kok Oh, advokat? advokat. Iya. Ibu Oke. saya kuwi ra ngerti ya maksudnya apa kuwi. Pengacara kuwi ra ngerti iya, piye iya. wi? Pengacara itu ya pelindung hukum Pelindung juga, hukum. Ya, membantu advokat, hukum. Terus ibu kerja enten apa? Berias manten kare penari. Oh, Apik. Apa? Dadi Iki ibuke penari. perias manten, bapake pengacara, engko nek umpama wong golek perias lah bayar, bapake sing gawe pengacara. Sing nglindungi Sing hukume nuntut bapak. bapak. Oke. Iya. Sip. Ngono. Pak, tak nyeluk sapa? Iki to, Mbah. Nyelok aku anu bajul. Ayo. Tenan iki. Kae wae kae, Pak Lekmu kae, Pak Lek ngono lho. Anu Lek. Nah, ngono. Sampean Lek gundulmu. Lah sapa? Hei, penak Pak Lek, kowe iki wis diundang ngono lah ya apik to. Ya paling ndak ki om. Ayo. Alah rupamu ya jeding kok dadak Om. Ah, Pak Lek. Anu. Nah, Sik, penake kok arani sapa wis ngono ae. Belakang. Sakarmu, Anu, Mbah ae. Lah, Sakarmu sapa? Ya Lek ae nano. Ya. nah, Lek sampean ini ndek bengi ora turu apa Lek? Loh, lah Lah ngopo? mripatmu ireng gini ireng bianget ngono lho. ini nduk pancen Om iki turunan panda. Oh. Ya prindapan ngono lho niku kuwi. Bocah ki nek jeli yo ngene iki. apa jujur apa enake? Nggih, mula niki menjaga Iya. kondisivitas Kondisi. lho. Awake Fisik, dijogo fisik, tenan fisik, ngono lho. ya. Ngono. Coba, Nduk. Nggih. Iso nembang? Sakit no. Kalau- Kene kome apa nek gak nembang? Syukur senene bocah ya. Maksudnya lho. Lah Iki iya. ketoke umur 20 wis randi tangga iki ketoke. Galake rami, Kita iki 20 piye? 20 randi tangga. Selawe tahun rabi seminggu pegatan. Maksudnya apa iki? Dua uramu mau iki. Orang Jawa kok. Paring ana Nah. bebungah piyayi bengkol, Iya, iya. Nduk. Nggih. Seneng Nggih. aku ya. Nembang Nembang apa apa? bebungahe piye? Anu kowe ono apa ya? Ben wong kene iki ben seneng terus. Ah, paring ana Oke. tinggalan, paring ana Oke. tinggalan. Ah. Duit Senduk legit asli saking dalemipun Sragen. Sragen. Nggih. Desanipun Desanipun Pilangsari. Pilangsari. Nggih. Teko kene mau pilang jam. Gak ngerti. Kayak pirang kok iso. Paring ana tinggalan bebungah utawa tali asih Ah. nganggo Nggih. swara, Nduk, nganggo Ah, swara. nggih, nembang nggih. Gak akrobat. Sik to lek kon iku lho. Nesuneh. Nesuneh. Yo ning kene iki yo lek wis gawe klambi ngene nggih jar iki nembang, Nduk. Nggih. Tapi ta Lek. Sik to. Jane aku selain nembang yo enek neh. Apa, Nduk? Awakku iki iso muter-muter lho. Mosok lho, Nduk. Gak percaya. Nduk, iso Mutere gawe apa? Mutere piye, Nduk? Mutere gawe apa coba. Oke. Gocek isik lek. Bocah ana sok mikir. Gocek ana kuwi lho kon Aku ning gocek. kene ngerangkep aku ning kene iki. Dadi stand mic lho. Sik muter ke piye, Nduk? Hati-hati, Gawe hati-hati, iringan Nduk. kurang, gawe iringan ora? Niki ki cejakno. Oh alah dadi stand mic. Hati-hati. Iki Iya. Ngerangkep. Rada maju, Nduk, rada maju, Nduk. iki bocil ritek iki duwe ajian. Iki deloke ning wong apa ning omah to jan iki? Iki ning ngene talang. Ning talang, tenan ya. Iki kan kosong ya. Ya, kosong. Delok ya. Heeh. Sego se, Mbah, sik nggih, Mbah. Sabar. Aja cedak-cedak banget. Iya. Kok orang men iki. Heeh. Wo tangane diubengke. Lho,
lah ya ampun tepuk tangan kaya ngene iki lho bocah. Nek duwe Luar biasa. kelemasan tubuh ngene iki. Ayo njajal tanganmu ketoken. Mbok menawa Ketok matamu. kaya iki. Takon Coba Nduk, sampean lihatkan mriko Nduk, dilihatkan mriko. Kono Nduk. Iya no. Yang mirsani Kene tak betake Om kene. Coba nah. bocah iki Gen dudoke yen tanganmu kuwi luwes lentur, Jojo. Ana keajaiban, heeh. Ana Ayo, tanganmu mau kepiye, Nduk? Blek. Iya oke. Iki ora ana anu lho ya, ora ana apa-apane lho. ora ana balunge. Coba puter, Nduk. Ya, satu. Sik. Gangsaran. Dul, gangsaran dul. Deh. Tak. Nah, was. Sirep. Kak. Ya. Siarno to. Loh, Siarno. Loh, kepiye? Loh, tepuk tangan kaya ngene iki lho, jajal. Kono, Nduk. Wah, masyaallah, mlahirono, Nduk. Tanganmu, Nduk. Bocah iki tau melu sirkus kok saiki yo. Wah, Kaya ngono kuwi. Oh, ndak eneng sing iso sak donya iki. Liyane iki ora enek. kosong. Nah, kae lho, siji lho. Plek. Langan tangan dipinter-pinter di pluntu-pluntu nek iso. Siap, Nduk. Was. Alhamdulillah. Oke, tontonan ini memang menghibur, moga Loh, rumpangsamu kayak pasar malam. Tak tuapu ini kok iso. Kene Nduk. Ini lho, Nduk. Cahyu. Ini lho. Wah, apik, Jan. Anu ya, Nduk. Kelemasan tangan tuh memang butuh proses ya. Mboten. lek tangane Ini bayi niki. Kawit kecil nggih bayi nggih. lek tangane lemes aku ra gumun. Kenapa? Bojoku ki ya ususe lemes. Wis gak tau klebon apa-apa. Rayu kali ren kok iso. Sampeyan arep jajal lek. Karen jajal lek. Lah, gak iso, Nduk. Ume balung wis tuwek. Tahu ngene kok kecedhit sesuk tanggapan kok boyo medhot. Jane iki sing klitik sing ngendi sing kluthuk sing ngendi to? Kritik iki, gluthuk iki. Lah iki Mas Masudi. Lah, Nggih, iki lek klitik. gluthuk. Oh, iki kluthuk. Bisa guyu kowe? Ya. Loh, wani kowe. Ani. Iki Om Gluthuk. Iki kluthuk. Iki Om Kritik. Klitik. Nah, Berarti klitik sing gendut, kluthuk sing awake guru. Nggih. iya. Oh iya. Pinter bocah iki cerdas kok mangsane. Tembange gawe gending apa tembang saiki, Nduk? Jeneman. Oh, cocok wis jos. Hebat. Jineman apa, Nduk? Jineman uler jaran. Iki jos. Ular kambang enek kok iso Jerman ular Anu. jalan iki. Jineman Mendes. Nggih, Mendes. Mendes Wah, enak, Mendes. nggih. Niki Coba. tesih ajaran nggih. Oh, lah. Nggih mboten napa-napa, Cah. Sanestunipun. Iki Ah, lho ah. ajaran agek dek wingi tenan iki. Masa, Nduk? Hmm. Ada pelon tak kacane. Ada pelon. Oke ke kameran ya? Ya, kamera ning kono, kamera ning kono, sing ning kono Ada ya nek. berapa kamera? Engko lek ra kuat, engko lambekan tangan. Aku kaya uji Oh, nyali. kau kok. Iki nyaline wis diuji kok iso. Sepinten, Lek? Dudono nggonmu, Lek, dudono nggonmu. Kian desluas yen sinawang sa selai hai Yuh, ya kemenya. harus dong namanya juga Mendes. Sing marai mundak 200 sing ngene iki lho. Ya jare kok Raya Mendes kok. Ngomong. Iya. Meneh sik nggih selak lali aku ki ngomong. Anu melu kowe kakek aturan. Ya saya tak. Kurang dede. Akarya sang seme seripat seripit tindake marati ayu tulus sing ati janji ora balen jani Yuk. Nah, ngene mau pas. Iki Jineman Mendes, baksone metu mau pas iki pas. Enak. Wayah golek-golek eder riwariwi. Ya. dasar nggih Sakarepmu.
jane iki lele njaluk di candak tali gocene teuteng tenan iki njaluk iki. Iki jane sindel apa gento iki jane? Itu dengar sak kabeh. Kok dengah-dengah. Yen dengar bosone wong Jadi Sragen nek niku Jok kaya Kutuk ngono. merusui, dicandak terus. Tali gocine Teuteng dlosor. bocor. Berarti candak tali gocine Sret. teu tang. Dlosor. Lara lho. Teu tenan. Sing sabar ya, Lek. Sing marahi kowe lho tang. Gak apa-apa kok ya. Penting aku kan gak ngangkon. Gak ngangkon tak tewu lho. Wah, gayane nek omong terus karo nginang ngene. Iya no, harus kemayu tahu nggak sih? Iki Wah, dane. ketoke iki bocah iki ya campur ngalem, campur nesunan. Sing ngalem ibuke pas gawe, bapake pas nesu ora keturutan. Mesti kok kene iki mesti dalane. Ayo. Dia serlencer kuning ngemuk kiring. Cepet men ya. Ya cepet to, Lek. Iki njaluk dia paket to, Lek iki Oh, ngono. candak tali gocine. Teng tak dilat ndasmu. Tak tewu tenan kowe kok. Ah kluthuk ngrusui ae kok. Pindah. Pindah masih nang Ampun Kok ya enek atekan. Bocah ki nek ngalem ini ki abape nggih mik kok. Abape diwe mik lho. Sek to. Iya. Tak sakarepmu. Aku kelingan anakku. Sek to, Lek, Lek. Kiwas yen ngantika luas jiwate yen ngalire raluwati mencotake sapa bae Ayo, ayo, newa, nodya. Kudu bisa bedake bacek lan alam mulati nama sepada aja lali mring bebaya rayu kia. Duh, Mulan, ini. mulan, melayu mulan. Bocah ki penguasaan panggung Harus entuk kok. penguasaan panggung itu harus. Nah, Jenenge harus. apa, Lek? Blacking. Apa? Blocking. Ya blocking. Blocking. Ya blocking. Ngene mau jane mau pas iki mau. Nanan. Oh, aduh Allah. Nan, iki pas nyekel kita ngene iki. Iki terusno, langsung menek ngene. Nah. Masamu klarapno apa kok? Mendes kenis. Kenes nenis. Kenas kenis. Jasmane ngelik ya teko. Pacaane tregel ngujiwati aduh endah bregase sinangeling kapribadene ibu yen jumbo lahir bayi
Tepuk tangan untuk adik kita. Legit, tangan legit, legit. Persembahan Allah. Jan luar Sama-sama. biasa. Saleh sampean nembang wis apik, iki mau aku langsung oleh saka anu, iki nek kenang-kenangan saka Mas Marsudi. Apa kuwi? Katen bat. Dia apa? Duh, bocah cilik kadang-kadang kan saya umpuk menawa kan anu nggo resik-resik ngene ya. Kenang-kenangan karo Mas Marsudi, katen bat, nggih. Iki tenan. Loh, Biasanya wong nek nyawer duit lho. Enggak katen bajane. bocah cilik kelas 5 ki ora oleh nyekel duit, nggih. Mergo sik kok kadang-kadang sampean kan sik nyun sangu ibu to. Nah, Oh gak sih nganggo duitku dhewe. Lah dalang. Wes kler piye? Heeh. ini berarti lek wis duit, berarti sampean wis duwe duit dhewe. Berarti kan ora butuh duit saka wong liya. Nggih. Wis cukup to? Ya urung. Sampean tau nyekel duit 1 juta belum? Tahu. Tahu berarti ya wis ra usah ya. Lho tek ngono. Wegah aku ngono kuwi. Lho, kudu gelem aku ngono kuwi. Kok kemayu men to iki. Nggih, matur nuwun. Iki sing ngekek sapa? Mas Marsudi. Mas oh. Pak Dalang, Pak Dalang. Pak Marasudi to. Kluthuk kuwi lho sing kaya aku ora kok kowe wong cah cilik. Jenengan. Ini sing bener sing ngendi ngono lho. Mas Marsudi, iki mau tak jukuk saka jero kotak kene lho mau tak. Atake engko ngene Mbah Marasudi engko. Iya. Ya kuwi kagungane Mas Marsudi. Iya, iya. Pancen lekmu ki ngawur kok iso. Lah iya ta. Ya kena nggih sarapan anakmu sesuk. Anakku panganane ngaure kok anakku batang Bangsane, tikus. makasih ya, Nduk. Nggih sami-sami le. Sri Tanjung, Sri Tanjung. Wah, Sri Tanjung. apa iki?